Gong. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Apa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Gak iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amlek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara Garukaca. Ya aku nek ra njaluk sik koclek kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek mamerke Petruk ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris, wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ya iya. Sawah. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Heeh. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa ora rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu yen biyen metu terus. Rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya reng delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulgong, pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arep ngapa ya, Tru? Ambo. Engko gek gawe kisru ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyayine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih Pak. Ndara wisanggeni bekti kula Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya, Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni Antasena bekti kula Den. Ya nala garing tak tampa. Ya, nala garing tak tampa. Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu bekti kula Den. Ya nala garing tak tampa. Ya nala garing tak tampa.
Ndara Antarja bekti kula ya nulung garing tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Karkaca bekti kula Den. Ya Petruk tak tampa, ya tak tampa Truk, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Karkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula ketun nggih Der. Suwen Truk. Tamune 5 bagekke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tanpa anu pangestuku tanpa ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tanpa ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya ming pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Weh, aja ngece nek pangestune putra-putra ya ana dayane. Ora mungkin. Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi terus nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang mboyong lawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang mboyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen ta watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padang jinglang, bareng tak titip priksa padange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon Kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging yang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh. Pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kan saka kuwi aku pengen nanjihake jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upamata kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan. Muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau, Kek. Rungokke kowe. Arep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskitheng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono, mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi lara bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure. Ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune potrol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa?
Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen ki ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani, Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadorodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumune jam 1-an kae aku mapan sare Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi. Ora ya, ngerti kaya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk Bagong. Jagone do kluruk kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk Bagong dadi impen kuwi wancine ana tegese. Oh, Semar mangku Sanghyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakokke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire Kandra. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bongan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumasane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bongan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan lho sing dibangun Semar ki. Ayo ben kaya wong kersane kaya ngono. Ya dhewe ming kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngoten. Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan. Ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki ming ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti, munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten ming kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh sami wilujeng Mremban. Gandhak mleguduk swalu gembal Semorante hawala. Ya Semar. Niskala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih Mremban. Ya tak tampa. Pangestu ku tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bekti kula Penemban. Oh Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bekti kula Penemban. Oh Petra kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petra. Nggih. Penemban. Bekti kula nggih Penemban. Oh Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Bagong nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu kaya. Wah, domongi kok delok nek ora percaya. Kowe iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Wis senengane icok-icok nglincipi carang papa adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup, kuwi provokatore kuwi.
Oh iya ya Gong. Mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane api ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karangkadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karangkadempel. Niku rak jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingkang diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun penemban. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyana-nyana kula menika nyumpetna bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumuntun kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sakuruping damar, saumuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karangkadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi ngrobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel. Waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaning Nalindra Ngastina Semar. Supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye? Bakal keturutan. Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki. Uripmu ora bakal mlarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora kita ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina. Oh, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho. Apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalindra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to Semar? Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kae wis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan, kok ndak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karangkadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karangkadempel dadi titihane Semar. Apa orang gleleng? Sowan ning negara Ngamarta kok nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Nalindra Ngastina bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kalawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata-tata lho, Terus. Siap. Itu iki rembugane mulai memanas iki. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut. Aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ora apa-apa wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani apa kowe? Wani.
Wis ora do ting Crebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu Penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Lah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira ana Indra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggawe enten mriki Ndara Wisangri, Ndara Antaséna, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cetha kowe ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso trealawasi sasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol-kogol ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ning atiku. Wang sulamen kang ngomong ngono mau, sayekti kowe meng nolak alus ngarang apa sing dagal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, wah, apa kelakon dosa, kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana pati Semar. Amengar nesuhe kok cucul sarung to kok. Kathokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngrato, ora urusan. Lho, iki bakal ngapa kok ucul klambi iki? Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku arep rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono, muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernyataan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket, tak bondo, tak krincong sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernyataan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomongke ra kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya? Iki sarjana hukum nyepelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Meng bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampe nek dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antaséna, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu.
Kuwi nek muni tak dawuhi aku nyekel sempritan prik bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Garkaca anake Werkudara, Antarjane Werkudara. Werkudara iki muridku, Abimanyu kuwi anake Janaka. Sri Sanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan, terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, apa? Lha Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike duduki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hati pine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nameng jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe nemu tembung jotosi kuwi, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, tangi lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Awak gemes wis. Anggere koke ana omong ciak dhewe. Diciaki diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir? Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Tonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki kene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal mbayar Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah ndadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa ta. Nek nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi-ndi mung dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asine. Nek nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongen Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayite kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkana batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mati karo bekan ngono, ora nek kene papane wong neter kateten. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu njero. Ada metu njaba. Kuwi jenenge dosa. Sembuh ra omongan. Ayo metu njaba. Ayo, aku ya nek kowe metu njaba aku ya metu njaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus Karang Kadempel kanene. Iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif apa ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengoki apa?
Aku apa? Aku wedi karo Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase kok. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye lho. Ah kowe nek seneng nek aku dicundha manik modar. Durna iki ampuh truk, aku kok nantang. Aku pengen ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki Bagong men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkon ning Amarta Petruk. Sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing temandang iki. Wo lah edan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong? Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone rajamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora tas-tas ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa ya digeplaki sak penake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tantang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya men ngomong iki kok. Ora wani. Akhire ndoro wis anggeni luwih nom rawani gong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sepatanmu ki nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kowe nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ne Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Iya, ngati-ati Kakang Antasena ya. Non. Iki mau sing nantang Eyang Durna kowe. Heeh, anu nggih. Kae sawangen rantak-rantak lakuning para sata Kurawa. Iki wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna. Ngenerana ing bali wis wani wong tuamu ya kuwi Karang Kadempel. Kowe aja jireh ya, Le. Utawa kowe aja wedi ya, Gong. Ora mboten ajeng wedi. Bathuna. Tak tutke mburimu nek pancen Kurawa ora kena dikandhani. Ora sampe melu jotosane Gong. Siap, kula methoke. Wah, bleleng iki aku. Oh. Mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malang kadhake ning ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Premban Durna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan iki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ha ta? Iya, pancen mengkono. Wis kowe rasa dadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembugan sing apik-apik. Mergo aku kilaf.
Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembugan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ayo monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat kowe ora melu-melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jotosono. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina. Lho iki ngestaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan. Nek nuwun sewu lho, nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun sekejake nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena.
Ana minggatno rasa melu-melu. Cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Gong tak tusuk mangkel aku sampean candak sirahe terus diwalik set si Surtayu wis Antasena blut kena dada tembus apa lagi dekoke tumbak tak usung nak nyem wah asik bareng wonten tumbak tak dudut samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean mau lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes e aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk kaya wong petuk dasmu kuwi. Nek temandang ampuh ora jama-jama. Rampungi, rampungane asip makane. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartomarma. Ayo endi Semar? Kukupen Jiwanayantaka bedan dadari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sadyadamu mudyar dene aku. Kono. Wae idola dhewe-dhewe. Bagong idolan Ndara Antasena aku nek ora gemes aku. Wae lho Kang Gres muni. Trampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi to. Yo. Ngenengke. Swatama anak pendhita kami.
Idak sikile. Set. Ana waduh mati aku. Candak sih sok wok balik. Halo. Seneng aku. Iya. Oleh soto ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Setuk. Yes. Oh. Ditenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo Petro? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam luwih iso ambles bumi, ming sak jam. Luwih saka kuwi mati kowe nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajaran cobanen. Carane nyoba? Ngampet ambegan. Ambles bumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae sae. Ayo terus, Den. Samberi ngono ya. Samber kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara terus. Kowe ngerti perang Indra Garukaca? Wah, ora ana tunggale le. Ora ana tunggale. Wis ngambah dirgantara. Urawa pirang-pirang modar kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ta. Arep endi sae? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho, Ndara. Mergane Petro niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka. Heeh. Petro niki diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang, Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah lho, Ndara. Nyuwun, Ndara. Yo, niat tenan. Niat. Ora singunen. Mboten. Merem. Ngamet ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Wah, gleleng aku. Madake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki Nalindra Pringgondani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jiji reng. Aku iku sing jiji senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimimi. Yo.
Gong. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Gak iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki rak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki do disuwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Kenae Ndara karo kaca. Ya aku nek ra njaluk sik kocluk kae. Bagong iki nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamor. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Walah aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek mamerke Petruk ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe. Kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ha iya. Wis awak. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Heeh. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu yen biyen metu terus. Terus? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ta? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng. Graji ndase wani ta? Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Wis iso mabur, iso. Graji ndase wani ta? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong ora sembrono, Gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku hapus-hapus kowe. Aku ora tegel e. Gareng. Ngene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku kok ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitoke malah kewalik saiki. Nih, nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis gak wis, mari tok togatake wong modar lho.
Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Tru? Yo. Kowe sak entuk itu obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian. Anu golek keris. Oke. Anane Drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati derek. Edan. Mentol e, Tru. Edan. Piye? Coba nyunyukno wetenge Petruk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Aja bongkon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa-apa. Ya nggon nempuknya. Edan ora apa-apa. Piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora ngglek. Dene mereke men JT men. Kene to Kang ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke ming 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles iki lho. Ya. Gong. Rambutku. Ayo apa ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke Karang Kadempel sampya dening aku. Harap menyerah. Patih Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, 1 tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane ming siji diplotroke. Seneng aku.
Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi kowe? Kowe metu bumi Petrus saiki iso ambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2 harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2 Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Ha? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki ndasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya, Tru? Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal padahal. Wah, jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekondo wis tak mulih Kurawa tak jake bali kabeh. Gleleng Malang Kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok Malang Kerik. Ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun Den? Wis sak jam luwih. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso terus tenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu nek mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam nggih. Nek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arep dasarke nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggis arep nggawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Ojo. Wis rasa wae, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Ayo dadak Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Oh iya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuke nggih. Iya, kula celuk kon rene. Aku dawuhmu nyendikane. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuhi supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Wau rak pun dibadum rata. Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndara Antarja teng Mandura. Wis tenan ngono. Nggih. Ya pancen kaya monggo aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wah aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek ngatos-atos ning ampun ndadosaken pasulayan lho.
Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadine sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami. Ya ngono Kang melinge kene Semar. Ya wong ngestoke dawuh. Ya Kang mangkat. Ayo diwas tak dherekake Yayi. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara. Barep kakangku apa? Ora pangling iki kaya sowane majamu. Ya kuwi si Abimanyu kelawan kulup tetuka. Wah. Moro kaki timbalono. Wigatine apa? Abimanyu karo Gatotkaca ana ing negara Ngamarta. Monggo tanpa tinimbalan dening barep punta kakangku. Dimas kadangipun Kakang sumeneo sawetara pun Kakang diandang marang soaning atmajaku sakarone Yayi. Yo luwih prayoga. Abimanyu padha raja saprapta munggir anakku bocah bagus tansah pinaringaning kawidadan nering sambikala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya nggih tak tampa. Ora liwat pangestuning wakmu tampanana. Kula mendingga jimat paripe ndayana ning ngasantosan. Tetuka padha harja kulup Gatotkaca tansah pinaringaning kawidadan Wa Prabu. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Gatotkaca ingsun tampa. Ora liwat pangestuning ingsun tampanana. Abimanyu Badararja pangestunipun Paduka Rama Kyai. Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai. Ya tak tampa. Gatot kowe padha slamet. Tansah pinaringaning kawidadan ing sambi kula sowan kula Rama Kyai. Bekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Abimanyu Raharja sowan munggir nuninggi Kanjeng Rama. Sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama, Gatotkaca anakku lanang Badararja. Nuri paman, nering sambi kula sowan kula tebi saking Rubeda. Kulup sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Mara diagi matura marang awakmu ing Ngamarta. Ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan ngger Abimanyu apa dene Gatotkaca. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sowan kula menika mboten saking pikajenganipun ingkang putra piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Sira diutus dening Kyai Semar. Nggih kasinggihan mekaten. Wigatine apa nggir para gage matura. Nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun Yayi Wisanggeni. Anggenipun nglempahaken sangganing para putra tuwin kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel. Njumbuhaken kan pasumenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yayi Wisanggeni. Tumunten sak sampunipun menika Siwanayantaka paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedhi ambangun desa. Kula nyuwun pangapunten. Nanging ngendikanipun Siwanayantaka sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayu dening Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun Siwanayantaka. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu? Ngendipun Siwa Badranaya paring dawuh badhe rancak anggenipun badhe nglampahi ambangun desa. Menawi para Pandhawa suka paring ambil wujuding pustaka Jamus Klima Sada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwanayantaka wa Puntadewa semban kula. Miat langeneng kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang samsara tetan padhang kasor lan pacaring purnameng gekono dasare mangsa katiga ing Werkudara. Ora pun Kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging wangsulana ature anakmu lanang ing Tanjung Anom. Abimanyu Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Wonten timbalan Rama Kyai. Upama ta Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus mihang jimat Klima Sada.
Mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca. Ngluhurke derajate para Pandhawa. Semar kudune saguh sowan dhewe marang negara Ngamarta. Nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa. Banget-banget nggone ngasorake derajate para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji. Pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa. Loro gegayuhane Semar. Mung sak desa wae aku dadak nganggo pusaka Pustaka Jamus Klimasada. Kowe bali ngger matura karo Semar Badranaya. Yen to Pustaka Jamus Klimasada ora bakal luwal saka negara Ngamarta. Yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Ngamarta, ora usah dadak kongkonan sapa-sapa, Gatot. Irikata tyan Gatotkaca kinon mapakarga suta. Tekapira Kresna Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang. Nyuwun pangapunten, Bu. Sewu kalapatanipun ngemut ing pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pangapunten. Sanget-sanget Siwana Yantaka anggenipun paring dawuh dhateng ing putra pun Gatotkaca. Saged lan botenipun Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula ingkang badhe amboyong. Menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel, mboten nganti Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Kados pundi mangke gempal manahipun Siwana Yantaka. Lan sakmangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca. Mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel. Ingkang putra ing pringgondani boten boyong wujuding Pustaka Jamus Klimasada. Nadyan putung mugi kabandhemna, remuk mugi kasawurna. Wah, cangkeme. Pandya bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa gambahung kesra gatite. Nuwun mapunten Kang Prabu. Paripaksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Kang Prabu. Kembar Sedewa ragile ning apa? Mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Ngamarta. Supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula, supados samangke sampun ngantos dados reraosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mulasara dhateng putranipun piyambak. Menapa dening Kakang Mas Madukara samangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan. Menawa kula suwun kanthi sanget monggo to. Kula aturi metang. Kula aturi gelar tuwin, kula aturi gulung. Lelabuhanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitan mawi wilanganing driji. Namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung, Pandhawa jabang ngantos celaprang. Kakang Semar boten uwal saking lelabetanipun kaliyan para Pandhawa. Menawi namung nyuwun ngambil Pustaka Jamus Klimasada paduka awel, tumuntun pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol. Menika mangke mboten kanten-kantenan kedadosanipun to Kang Prabu. Sedewa lumen rawuh. Pusaka gage gawanen aring marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Baranggon mung ngrimuk sarta ngleremake penggalihing kadangmu Jodipati apa dene Madukara. Pun Kakang percaya marang sira kadangku ragil Sedewa. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sedewa.
ngamu ora mulang kowe wani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun mapunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sak mangke kula saged jagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Nyuwun mapunten Rama Kyai. Dewa, inggih. Aja dadi palange Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak? Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas natahaken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama aja mbok labuhi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati lere yen durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, inggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika rak mboten prayogi. Wah, inggih menapa mboten? Yo. Sabanjure piye? Koko Prabu Darmakusuma sampun paring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Klimasada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wantun matur dura ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Oh, tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kowe kudu tanggung jawab. Kula tanggal jawab, Kakang Mas. Abimanyu Gatotkaca wonten timbalan paman wonten dawuh paman. Pustaka Jamus Klimasada keparenging wami ngamarta kowe ingkang kudu ngasta. Nggih, ngestaken dawuh. Reksanana aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab. Mung buta kinarya syarat ya cukup syarat wae yen wis paripurna kondurna. Nun nggih ngestaken dawuh budhal, ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Lamprok wonten dawuh Kakang Mas kaya ora mentala weruh lungane pustaka Jamus Klimasada kepareng paduka hayo ning Karang Kadempel karepe Semar piye monggo Kakang Mas kula dherekaken. Bang Wangaruna
adinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kung lir wuwuh sing pene panca la jagat dewa Bathara Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowan kepareng ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhe ing atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayaning kasantosan janur gunung kadingaren nggon musawana negara Mandura eneng apa Antarja mugi andadosna ing kawuninganmu kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka lho diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten wigatine namung badhe wonten sukaliraning penggalih Paduka Prabu amaringaken ngambil pusaka Mandura lho maring ngambil pusaka Mandura piye kacariyos bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa mongko nyatanipun menika mangke boten badhe kasembadan menawi boten saking pambiyantinipun Paduka Mandura aku kudu piye panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala piye pusaka Kyai Nenggala Kyai Nenggala arta gawa ning Karangkedempel ih kasinggihan mekaten wah jagat dewa Bathara Antarja wonten timbalan mesine kowe iso mikir kowe wis dewasa iso ngulir budi ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan ora pusaka baen-baen ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Mandura Prabu Baladewa lah kok dadi drajate Semar ning arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi Semar iki wong gerang ora iso mikir nyuwun mahapunten nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten Bali nun Bali lho kersanipun Paduka Prabu nundung dhateng kula kandha karo Semar kandha karo Semar yen ora bakal kasembadan boyong Kyai Nenggala menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha paripeksa dhateng Paduka Mandura piye menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha peksa dhateng Paduka Mandura mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala lingsem raos sing manah kula ing atase kula menika satriya dipun utus mboten saged ngrampungi karya menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan terus kowe arep apa terus kowe arep apa iya kula badhe ngrebat Kyai Nenggala iblis lanat kowe malah wani karo awakmu Mandura kowe ngrebut Kyai Nenggala Antarja kowe menungso apa kowe maning jajalan sekertane pawana menungso ora tataran wah selagine dewa wae ora wani nyilih Kyai Nenggala mung derajate Semar batul ketibal pitu ora nyilih Kyai Nenggala ora melek mripate ora nyawang karo Mandura Prabu Baladewa nyuwun pangapunten wa istri mas kok kacang kempe ora kena dialus Ratu Mandura Wa Prabu nyuwun pangapunten kula estunipun boten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Wonorejo kula nika menungso dudu kewan ayo cobane kaya ngapa kekuataning Ratu Mandura Antarja kaya bocah Kresna inggih. Kok duka-duka nesu karo Antarja. Kula nuwun mapunten nek nganti Antarja wani pripun? Lho
Lah mau dicoba. Dijajal apa piye? Baladewa musuh Antarja ora bakal wedi. Antarja kowe wani? Wantun. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyayi menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan betahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng aku ora entuk. Antarja panjenengan tak piloro, tak ajar. Nek wong tuane ra trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ra trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padhake wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Antasena kan pisan geni ugi sowan wonten negari Durawati. Lho, wigatine nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sakawit kula mboten parengaken ing gandeng kula menika kemutan lelabatanipun Kyai Semar. Lelabatanipun Kakang Rayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabatanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah inggih, menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil, ming maring ngampil kok angele ngopo to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesema menika ya pusaka. Sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingke kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Nyo. Kok njur mak slonong saka tengah epek-epek. Antarja wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake ki lho. Wo, matur sembah nuwun, ora caturan. Kula ngaturaken panuwun. Ora caturan kowe Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Sameneika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, rak malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Oh ngono. Inggih. Ya wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Semar, kula janjane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darmakusuma. Ya, piye Semar jane? Jane keterangane piye Semar? Wah, Depol.
Karepmu piye? Astunipun niki ming dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka telu niki. Pusaka telu niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sak nginggiling padukuhan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Kadempel parandening mangke ana kilat sak geblyaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyareng itu muruning Wahyu kalih werni Sang Pamongagung manjing anggane Kelurahan Semar tuwin nata Ndarawati. Malah sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti Wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdi pun Semar kalih Sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satra ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Inggih menika para Pandhawa. Kekiyataning Wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik, Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok gelem gunake. Pancen tenggala ki sok ra manut.